Nyolok kene sing bengok-bengok ae kok. Ana. Ini wong ayu ini. Bojone ilang, bojone ilang. Selamat malam Sugeng Dalu. Sugeng Dalu Papa. Nah, selamat malam Cahayu weekend kali ini. Oke. Sehat-sehat ya Cahayu. Alhamdulillah panjenengan panjenengan kula sehat Papa. Tindak rene jam piro? Papa bagaimana Beb? Oh, aku yo alhamdulillah pendongane sehat, seger waras, Alhamdulillah. bahagia. Ini tadi aku dari rumah jam 8. Oh, jam 8. Iya karena kan deket sekali. Oh, deket dari Ini sini, Jombangnya deket. ini termasuk Jombang Ngoro ya. Termasuk bareng. Oh Bareng. Ngorok itu orang ngorok nih ngorok, si ngorok buwi ya. Oh ini Jombang Bareng. Papa. Bareng. Oh iya. Bareng. Dari rumah itu sekitar 1 jam 20 menit. Oh, 1 jam 20 menit. Yang Iya. bensinnya apa disupiri? Tadi sama Ayah Soleh. Oh, Ayah Soleh. Iya. Ayah Soleh Sulaiman Rosid. Alhamdulillah Pak Bukan Soleh. Ayah Soleh Mayang Korong. Yang punya Mayang Korong. Ini Papa saling dulu Papa. Iya mau Cahayu kelas berapa nih Ken Larindri? Kelas 2 mau kelas 3 Papa. Oh mau kelas 3. Iya. Malam hari ini kita bersama di Jombang bersama dengan Cakra Budaya Indonesia. Iya Papa. Dirawoni yang menulyo nggih Bapak Sumardi Bapak selaku Sumardi. Dewan Provinsi. Dewan Provinsi. SHMH. SHMH. Bapak Sumardi sak menika sing pundi Papa? Mereka lenggah menika kalian jajaran Oh, para nggih. tamu. Sugeng dalu, sugeng mirsani, sugeng midhangetaken Bapak Sumardi. Matur sembah nuwun amargi sampun memilih di antara dalang-dalang yang lain, di antara bintang tamu yang lain, di antara peluak-peluak yang lain, panjenengan milih kula kalian milih Papa Ruby ya Papa. Oke, iya. Sastra budaya niku memang sangat luar biasa Pak Sumardi. Jenengan niku pun the best seller jenengan. Tepuk tangan buat Pak Sumardi dan Dinas Budaya dan Pariwisata. Kayak toko baju ya. Selain Pak Sumardi ini menimbali cakra budaya karena cakra budayanya ini yang sangat budayanya melekat. Iya, iya. Cakra budaya ini sangat murah Cakra Budaya Indonesia. Terjangkau. Terjangkau. Bisa bayar. dicicil 3 kali ya Pak. Letter beli Aku kok malah nemen kok ya rumah aku dicicil aku ya ngecicil kok ya. bisa lewat Dicicil shopping 3 kali kan isu sore kok bunyinya lunas. Nah, nek ngono lewat makan iso gak bisa. lewat makan kan iso Tadi Niken Salindri yang telepon siapa Niken? Kula yang telepon Dari Pak IO? Nulik. Pak Nulik dari Kayangan Pak Api. Nulik. Minangka susulnya sama Pak Sumardi dan Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur. Injil Wes, sing nelpon Bapak. Aku sing telepon ya Pak Nulik. Oh. Heeh. ame dia sing nelpon Iki sapa aneh, ora ditelepon, ora dikapa-kapane kok teko. Terus metu kul munggah. Nah itu yang PR itu. aku sing nelpon iki kayangan Jombring Sarupo Eneke oh kayangan Surabaya lah wis sing nelpon sapa kayangan ati lho jenenge soalnya iki kudu penjelasan lho Beng kok gekek wis kadung nyanyi kowe kadung dagel wis kadung lucu lek gak jelas bayarane piye ora ngerti sepenting kok kayangan api ngoten Pak lho nek dikon piye rene kuwi kok teko ning nggones Banjaragung wayangan Mas Digaren bintang tamune kali Mbak Niken IO-ne Kayangan Api. Nggih. Lah Toro Brom. kowe teko iki kon dagel apa kon nonton yo wis pokoke ngene iki Kowe ditelepon to? nggih Kowe kok kon dagel. Kowe ditelepon iki kon delok ngono lho. woro Kaya ngono ta Nduk Niken. Iya. Sing asli bintang tamu Niken iki. Niken Aku dari tadi tuh udah gregetan banget loh. apa Kamu tuh nggak diundang, Mm-mm, kok katanya teko. ditelepon aja, tapi kok teko, kok kakean omong. Nek kene kamu kan aku ki sih omong-omongan karo papa, menghormatilah kamu itu. Kalau ada orang bicara itu jangan kamu selang-selami gitu. lah kowe ngomong peluak
Peluang Kamu diarani pelawak lah ya ora pantes. Syukur kowe, Be. Aku Kaya ngono. kene iki kan ya sik pantes-pantese pelawak. pelawak pantes. Ngangge blangkon. Bintang. Ya kowe dadi lawak ora ngajeni karo sandhanganmu blangkone mok buak to. Heeh. Nah, kowe apa dalu ora ngajeni. Kowe busana Jawa, Be. Iso buat Iya. blangkon iki lho. Bang paling gawe piye carane Gawe ini angel lho blangkon piye? mok buak. Blangkon. Iki apa? Iki diblangkon dikon nggo takon Be awak. Oh, iki gawe apa? Beskap. Wis kap, Apa, Be? apa Be? Beskat kok nek wis ngebes dan disingkat lho lah. Omongnya ra jelas. Blangkon dinggo ketok. Di blangkonmu. Wayangan iki budaya Jawa, budaya sing adiluhung, Be. Oh, lek ndase apik ngono nang koko. Biasa kaya pentol kure. Iya, jijiki. Sira kaya bokong ketek ngono ya ora apa. Lho, ngene iki lho, Pak. Kenyang apa? Blangkon dikene daya rumahku raeku koyo logo lho. Ayo ngeblangkoni nopo Ya dibuak. dijupuk nang. Ayo dicipok ngono kuwi. Mas, amit Mas, amit Mas. Apa pembantumu mau kongkon iki? Ya dicipok dhewe. Dewe. Kaya modele kaya nggo asisten ya Pak ya. Lho iya. Aku ngono tak teko kene, aku pancen kudu melok Mas Rudi. Kene Mas Salah. Lendro. Kene. Kowe kaya mondol iki kok bedane karepku Wes kowe terang-terang mondal. kandel. Oh, kreatif. Lawan mbok kreatif duwe ikon dhewe, duwe cinta dhewe. Kene iki mondal. Ayo. Kowe gawe nyai mondal. Ayo. Aku blangkon geden. Aduh, Engko terus arep muni bunta dewa, arep ngono ta kowe. Ngawur. aku nih terus nembange pamen tahu ngoten nggih. Iya no. Bu. Pasan-pasan ngono lho, Pak. Lah nyang apa njaluk tulung Pak Lurah ya. Wis rasa diagas. Mbak Niken mohon izin pada malam hari ini mendoakan apa Ya, kepada untuk warga Gubuk Suro Cahayu Pelestarian Budaya. Pelestarian budaya. Untuk Jombang nuhunipun Pak Lurah, Pak Camat, Pak Dewan dari provinsi bekerja sama dengan Polbupar. Nggih. Pak Sadari nggih. Nggih mugi-mugi kagem sedayanipun khususnya kagem Pak Lurah, Pak Hasan. Camat, Pak Hasan, Pak Sumardi, Pak sinten malah? Sahari. Wonten Pak Sadari, Pak Pak Sadari. dari Polbupar Jatim. Mas Antono iki ya jalan. Oke, Mas Nggih, Antono. Dia dari mugi-mugi Polbupar. Ini iki. Bajar aku. Bareng iki di Jombang. Bareng, Pak. genteng-genteng. Ini iki Jombang. Gitu. Jombang. Absurd toh. Jombang kayak ya. Aku ngenteni ikan lho, tak loro iki Jombang ya kan ora men tak buku kan ikan iki. Oh ya, iki lah. Tidak akan ya kan ya. Iya no. Mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Mugi-mugi saged awet langgeng anggene momong Warga warga masyarakat masyarakat. mengemban amanah. Nggih, amin. Sampun niku mawon sampun. Oh, Nggih. Nggih. Nek Apa, donga Bi? ora? Aku sebandungake awakmu lan ndonga ora. Ora, Lah Hanya kok mau nesu. blangkon nek kon jupuk dhewe ya. lah sing buak Saiki sapa? sarate nek blangkon konjimu nek kowe kudu ngelungi rokok. Lah kowe karo rokok medit kok ya. Lah ora omong tek mau. Lho ini kan tanggap yang pasemun lho kok ya. Berarti kok tak jaluk pasan iso. Masa. Ono ning Calindri. Nggih, balik kan. Wah, masyarakat Jombang wis tangan karo sampean, Mbak. Mm-mm. Iki penontone blek sembodo mainin Banjaragung Pak Lurah juga disediakan hidangan khusus Apa kuwi? es tebu. Es tebu jamu iki. Lah kowe tebu kok ya. Kan golek es. Rumah kamu. Ya ampun, sapa jenengmu Bek? Kok bek piye to? Andi TB. TTB, TB iki apa to, Ken? telek bebek. Lah iya. Bek, lah ya Bek. Mane Iya, Bek. Kok manut kowe iki? Awakmu kan ngomong ke kuwi to. Iya. Apa jenenge tebu? Ora ngerti ning kono mau aku ngumpet jenan. Apa? Wane akeh mlebu susu, mlebu jarik, mlebu ndi. Oke lanang berarti. Oh, Kewane lanang kuwi. nek cara sing gatel duwe tebu iku glugot Mas ya. Rugut. Glugot ku buatol yo. Wah, tapi enek jangkrik, terus enek apa? Walang, terus yang ijo-ijo cilik-cilik mimik. Heeh. Ini apa? Mimik.
Ini apa? Mimi. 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 Aku kan Mimi. Kowe iki pikiranmu mending ngono, Lah berarti. kok Mimi. Berarti Mimi kok cilik kowe ngono to? Tak ora kurang ajar ngono lho kok. Ora ada. Kok cilik-cilik kan cilik-cilik lho bangsane Mimi. Kayak gini contohnya oke gitu iki. Nah, iki umpamane musime, Pak. Ora perkara musim golek papan panggonan sing luwih jembar mergo wayangan iki kanggo warga masyarakat. Iya. Mulai dicepaki toilet barang, Be. Toilet dijuk, Pak. Endi? Tumane bis toilete Be. Wah nek karo nggonmu pedhot ya. Toilet dijuk. Nek kok duduk piye? Yo nek itu toilet dadak dijuk. Duduk beamu kaya. Gila, Bisa kan. Mbak ini kan badhe ngaturi napa? Kayu. Bawa ya, Pak. Bawa no. Oke. Untuk warga masyarakat konten Jombang sedayanipun wis dasi ditepok kowe karo blangkon kok gila ngono model iki. Sumuh. Kowe cara nggonku lawa kowe iki. Dadi bar main ku blangkone dipepe nek sesasi muncul. Lumayan aku. Bawa apa, Nduk? Pelak apa sendro? Pelok mawon. Di pelok slender. Pelok vendro gabungan. Gabungan. Kowe kok ngerti pelok vendro, pelok iki piye? Pelak niku sing niki Pak, niki pelak barang. Heeh. Iki slendro. Salah. Iki pelok, iki Iya. slendro. Ya, bener. Terus iki pelak barang. Ya nek iki slentem iki, Be. Kene. Nah, kene. Ketok karo blangon kok gila iki. Iya, mataku yo ngetan. Nah, semangat. Aku kayak bar krimbut ya. Krimbat kok Krimbat? Krimbat itu perawatan apa? Rimbat, rambut, rimbat. Nek krimbat itu perawatan batuk, nek krimbut itu perawatan rambut. Sampai ora tau nang salon, pantes rambutnya keriting. Loh, Ora tau dikrimbut. ngawur rimbat, rimbut koyo. Itu kene. Dadi ora mbat ya. Bat itu batuk, perawatan batuk. Enggak mbat. Lah kan kan gak duwe rambut, berarti yo krimbat. Nah, krimbat. Lah kan bathuk kabeh. Duwe sih. Kuwi ora nek PB ora rimbat kricak iki. Lah kok kritane Perawatan patak. Yo, bawa weekend untuk bapak-bapak dan warga masyarakat semuanya. Jelas kok ya? Nandang wong tanggane nyelaki bahasa Indonesiane. Apa mau? Nandeg lewang tan bisa nyelaki. Merasakan rindu tapi tidak bisa menghilangkan. Oh iya. bener Mbak Niken. Mbah. Mas Rudi, Mbak Niken pada malam hari juga dihadiri dari Bapak DPR, Pak Arif Sutikno. Oh ini dari Jombang. Oke, dari DPRD Kabupaten Jombang, juga dari Forkopincam. Nah, Oh, Pak Camat. Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, terima kasih Pak semuanya. Kapolsek rawuh, Pak Kapolsek. Rawuh. Pak Kapolsek itu jabatan si paling tua dhewe. Kok iso tua, Bing? Heeh. Maksudnya tua Eh. ini? Pak Polsek kok tuwa dhewe iki piye? Iki yang paling dhuwur dhewe Kapolsek. Kok iso dhuwur, Maksudnya? Bing? Lah mergo seke wis pol, wis langsung munggahnya. Sapa cok diware. Bedel mawon, Pak, bedel mawon iki. Cek mawon, Pak, cek mawon, Pak. Guyon, Pak, guyon apa sih? Bedel mawon, Pak. Nah, soalnya ini pasangannya kita ngerti, Pak. Cek mawon, Pak. Pria bagus. Niken ki ngerti, aku dirasani pria bagus, pancen bagus tur gedhe dhuwur ya, Pi ya. Potonganmu sak botol ya aku lho. Kowe meri sidan sing mbok ragek enek gak nyangka meri kowe ketoke. Lah aku sama Niken ya. Enggak langsung tilang-tilung aku. Tilang-tilung. Tapi slendro iki pomo dilebokne toples ya ketok gedhi. Omong jujur iki, Bing. Pomone jero toples itu ketok gedhi. Matur suwun ya, Bos ya. Kok bangga? Kita wong kok lho bangga iki lho. Kaya iwak. Ya. Halus deh. Ya, jeng. Niken saling. Piye kowe ae? Kaya dan lara-lara. Kowe nuwun apa bakal tak pinangkani Diaji. Kalau mboten napa-napa. Yakin awakmu? Yakin. Aduh, duh,
lho Be wong wedok sing setia karo aku ya Be. Gathuk mari ora nyang Be. Dan sing Kula namung nyuwun helikopter, omah sewu, kalih mobil, minimal Fortuner, Alphate loro, karo Rolls Royce sanggup 10. ora wong kuwi jalukanmu. Kula mboten napa-napa Kang Mas. Tenang tresno karo aku ki wong Mboten nyuwun napa-napa Kang Mas. Gila. wong wedok sing tresno tenan ya ngono kuwi ora njaluk apa-apa. Bebek. Be nyapa Be? Apa nih ibu karo tuwa? Nanya apa? Napa? Lah aku enggak gandrung mboke anake ra digandrung. Oh, gue melu tadi no. Dere. Oh, dari anak Kak Win, oke. Piye Alphate sanggup? Omah Alpat sewu. omah Omah sewu. helikopter. Apa yo kelakon? Kok aku rene ngegiat. Kok tuku alpat. Kowe saiki kok isi-isine kancamu to. Masuk ora kelakon iki ning dhuwur panggung jenenge ketoprak iki sandiwara ki mboten bacane. Piye piye Jan? Diajeng kowe njaluk apa? Mobil, helikopter bakal tak tumbaske wong ayu. Kowe njaluk apa diajeng? Mobil, helikopter, alpat. Oke, ben ditukokne iki ya. Ini mun ngono iki kok. Salah satu. Ya. Mung tak tunggu Gede besar mas. Apa? Nendur banyak semuanya ikut gue kudu gendut karo gandul. Alphate piye helikopter piye? Sanggup, Pak. Ora sanggup kok nyedak-nyedek. Ya nglayu wedok iki piye diajeng ki tak tukokne mobil, komo ki tak tukokne mobil ora sampe apik. Mobil pickup ae terbuka, kowe aku sing nganggur ngarep tak sedine kowe ning. Tulisannya komdes. Aku goreng tahu bulat ngono kuwi. Usaha. Usaha. Maam aja iku maam nek aku nek maam iso nunggano yo. Alah kok kowe mangan yo ngenteni catering kok kira Ora jajan maam kok. ngono apa nduk maam ngono apa? Makanan minta makanan apa yang paling kamu sukai? salmon. Salmon. Ikan salmon. Ikan wong salmon yo salmon. Salit mangane kakean, Pak. Nek mangane kakean iku salon manjen. Kowe kok nyuwun salmon. Karo apa neh? Karo spaghetti bolognese. Tak omongi ya, salmon spaghetti kuwi nek wetengmu gak tawar iso seneng. Tawar bedina aku mangan kowe. Tak kei makanan sing paling enak. Apa? MBG. Kowe golek jalukane anakmu. Nek anake duweni wong ngawur. MBG ki apa to, Be? Mangan bareng. Ora NBG iki Apa? Mas Bebek gendeng. Nah, kuwi. Emang bandel iki. Kuwi sing beredar ning anu. Oh iya. Iki Lah nek kene kowe dadi bebek gendeng. Heeh. Aku kok gendeng karo Ya. Kakane Ora apa-apa nggo catetan iso maca kok. Enek kaya beli nggo catetan wae macane ra iso. Uruke kualik bareng ra krasa. Kowe ra iso maca. wong ora ora werna kok. Wong bojone pincang ya dindo ayu kok. Yes. Dibawa apa, Be? bawa anu Pak, dengan gula. Oh bener. Elok Kok Indro. Kelop. iki anak ya dandang iki Be iso pinter nembang, sukses karire wong tuwa iki. Isik remaja SMA ning nyatane karire wis luar biasa. TB ki apa to Mbak Cange? Anake SMP wedok lho wis meteng. Tenang kok. Fitnah. Fitnah Piye piye? fitnah iku? Kok bisa meteng. Lho, lho kuwi jenenge Boten meteng Pak ngawur niku. Nanya apa? Wis laeke Pak niki. Wis amin. Nah, itu wis putu ta? Oh, nggih kong, monggo kong. Ya, bawa sih ya, iki bawane rada angel iki. Dhuwur.
kamu pancen apik tenan. Bajingan iki kaget aku. Orang ini kan apik tenan aku tenan aku. Apa ini kan ini nyenengke, ngangeni. Ngangeni nggih. Sapa sing ngrungokne muni terinspirasi utawa terngiang-ngiang. Orane penak Beb, tenan. soalnya nek ditalangi dalan aja nyanggepe ya. Coba langsung duwe set kowe. Lah ya. Lah aku ki bayangne kowe kober kok beda lah kok ndelikne jajan nek gak dalan iki gak enek dir. Delok kok. Rumah aku. Ini kena nggih detail-detail Pak ya. Kuwi ning kotakan iki enek rokok, roti. Dulu aku wong gampang boncrot kok. Terus ndek. Nanging aku Nanging aku mung penungso. manungsa marga rezeki jodoh pati lan pesti Mergo rezeki dudu pati lan pesti cinipta cinipta kangku ngasa kaya ngene iki lho. Bocah ini suaranya Nanti tembangin apa nduk sing sesuai karo bawane iki. Napa Pak? Monggo. Manut panjenengan angenteni kae ya oleh. Terus apa jenenge? Saben dina mung Imbangono kae ya karo oleh. aku. Terus sambung wanci dalu ya oleh. Kuyung ya Anak sate. ini riyen Pak. Oke. Monggo. Buka celuk angenteni. Aku ngenteni tatamu kaya ngenteni madeni wayang janji wonten sasuripun Kata Pak Sumardi, Dina Pak Arif Sutikno, janji. Kata-kata baik, terima kasih. Demikian Ya. Mbak menika diaturke kagem beliaunya Bapak Sumardi matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Muga-muga diparingi sehat, Amin. kesehatan, asadari sedaya punggawa-punggawa praja sing Nggih. kersa rawuh pada malam hari Iya, ini. ini angan iki cocok. Nggih. Angan teni panggilannya Pak Sumardi mana itu? Yang akan datang. Enggak mau ada nduk jadwal awake dhewe ning TB-ku. Aku nggak tahu sana. Kelidang, kelidang, tarik, tapak, ternyata Ayo.
warga masyarakat Jombang semuanya. Layang Sunda, laku Cahatis. Niki kan nyuwun sewu Mbok menawa. ingkang Pak Sumardi Bapak anggota Dewan Kabupaten Jombang Pak Camat ugi tasih kepala nenggah. Nggih, mbokno kagungan pundutan utawa kersa minggah Sumber dari penggalih monggo Pak aturan minggah Pak Sumardi arep tetembangan kali Dek Salindri. mbok menawa ludange penggalih. Ya nggih monggo. Boten ngira-ngira hormat kula. Nggih, Pak Sumardi kersa. Nah, Oh iya Pak. oke, derek. Oke, derek. Oh, monggo Pak Sumardi, monggo. Di derek Pak Camat, Pak Camat kalian Pak Lurah. nggih, Pak Lurah, Pak Sadari. Bapak Pak Sadari. Mohon izin Betul anggota Dewan Jombang Mas masalah saking jalan. Ini figur para penggede yang sangat luar biasa deh. Monggo Bapak Sumardi, monggo SHMH. Monggo Pak Sumardi, monggo. Diatur ini. Oke. Amit Bapak. Wah, ini suatu